Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo ya arek-arek sing nggawe di channel ini project. Saiki tanggal 4 tanggal 5 keliru pengumuman papat tanggal 5 dino Senin. Iki aku pengen tani CSK konsep. Ini bermula acara apa kontes auto expo Pekalongan. Iki aku nongone lokasi PSBU Jenu. Biar suara langsung berlaku. Iki sing CSK sing duwe truk tailokan gue lo. Masuk orang ngerti, pasti ngerti kabe. Saudara kabe, dong ngerti kabe. Biar suara langsung berlaku. Iki tak ngerti gini. Oke. Ya. Metreko iki aku karo Setole. Karo Ambon. Iki jenenge Mas Sakal, iki jenenge. Jenenge sapa, Pak? Sal. Alah. Kan opo PSBU iki? Tuh. Ono truk-truk lagi mandek turu terus supire. Tuh. Ntar yang tani. SP ke suaranya langsung dilongkok, oke? Okay? Ini ternyata dijak pasukan Sodrekes Panturan Jenu. Jak ngopi-ngopi sik, sisa nyenteni. Sen daerah Tuban monggo ngopi kene lho. Nggone luas sih, asli. Oke, kumpul-kumpul. Pinggir Pantura, Dalan Wilis. Kembali lagi dari channel project iki mampir ke Gedung Laut empat armada iki sing tayo lokan karo kabehane nunggu ri kono
Iki berke stiker. Dua stiker. Matur suwun, jasnya konsep. Kopi teruskan lama ngenteni. Nanti jogine turut ngantuk-ngantuk turu iki, Mang. Duh. Empat armada. Iki sing bae mikanan iki do tak koyo kaples sih. Bae mikanan jerone. Ah iya. Do jerone mikanan. Oh iya. STFC. Iya, Mas Andre kata, Mas Andre. Ini sam sapa iki jenenge? Oh, sam obe. Ini sing iku ya, apa? Balinesia ya. Jenenge. Sing anyari. Barane dari Indonesia Bina ini tinggal Bali nak. Ini para gerakan-gerakan pintu-pintu. Halo, halo. Halo. Sing tim TNI yo iki. Mergo ora tau liwat Pandora. Istimewae full dugem full AC bure ra ketok. Cuman kon iki lu ngapai kon iki kising kedua trene mulai perjalanan ado nanti kene dendri tak ukure sih pas sakmene bro lho sedalku iki sih jajawe sedalku patut deng sedalku lho miring lho lho macop lho lho macop yo tok mantul lho. No limit. Oh, kenal pote yo. Hari lu. Rumboe yo no iki. Mergo iki sing tren-trene. Desa konsep pulang dengan bangga membawa piala 9. Itu sing terang mana? Lo. Mantap bosku. Pulang dengan membawa nama baik, kita konsep terbaik.
Galmalung. Iya. Rongko Galmalung, simpi balap-balap. Kalau lagi sing buri. Yo, terus sing biasane sing kena junior, yo saiki coplok. Ye, Banjar P. Asik. Ini plate. Ye, kata-kata sik lah. Lek ora niat memiliki, ora usah melok ngisipi. Asik. Ini bener. Yo mau ngopo le, yo. Ini kotone. Iki wonge. Tribuse lagi ngopi-ngopi. Mungkin ini Friday duwe kok nekaf godes plewuf. Godes plewuf di gotoku bensin. Yura sedof ngopi apa marai. Sing no limits bumper gasro epol. Iki jerone mobil sport. Tire kena dicoplok iso cilike ngono. Terus iki joke ya, joke. Jok sport we Supra. Supra bapak iki lho, Honda iki lho. Saiki motifnya digeser lendenan. Kok bumper anyar yo, Avante ya, sih. CSK. Tak persembahkan iki lho sik lho. Skotlet to. Iki ngomong sik lah. Ora iso ngomong, ora duwe kata-kata. Pepet ngeles teh. Dile cidro. Ngeteh asu. Piye piye piye? Ngeteh asu. Ngeteh. Iki kagung cidro iki. Iya metu papat oleh. Bos rene lho bos kok ngono iki lho. Oh. Ngopi-ngopi sik. Ngopi-ngopi air. Lele. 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 Rapi reso iki. Ora asupan. Bleng ta. Nyuidro. Nami wes sangon jeli. Ora ngapa. Mulai pantai. Kalau nang Jogja, ilang. Banyu hilang dia, mau kuras ya, mau kuras. Tak sedot. Iya sedot sedot. Nambah sedot. Jadi anyar yuk. Anyar. Oh, lanjut ya. Gebet-gebet sik. Jadi sik dong. Sambil nyidro. Ya wis gak dielok. Yuk. Jadi di jalan. Lamongan Nesia LTMC Void JMC SK Jaya Pasari. Loh, Mas Jimmy-nya. Woo, esoknya. Eza. Masih, kok ngeri tenang nunggu. Pakai tahu no. Tapi wah. Lamongan Asia. Tuh jerone. Mantep ora ya. Jedak-jedak duk pokoke. Yo, iki sekian lama wis ngobrol-ngobrol apa wis diomong. Saiki jam piro? Jam 2 mulai sana. Semula hati-hati di jalan. Jessica konsep. Tang parkir lele sanoe. Yo yo. Lho. Woi. Tinggal tatu bosku. Ninggal tatu sing sapa jenenge iku? Sapa Mas Rudi? Mas Rudi. Mas Rudi tambah boyo to. Ninggal tatu.
parkirnya piye ye? Parkir lo piye do? Oh, apa jenisnya di parkir ye nando? Polantas yo? Eh? Polantas. Yo. Duh, lampu nih mentorong. Hati-hati di jalan, CSK konsep mantul. Yo, hati-hati di jalan Sam. Eh, moga-moga. Hati-hati di jalan, bos. Ayo pulang. Aku tak pulang sih yo. Aku tak pulang sih yo. Ayo pulang sih bos. Bos apa pulang sih bos? Ayo pulang sih. Oh, astagfirullahaladzim ya Allah. Astagfirullah. Ayo pulang mas. Sudah malam mau cari ibu. Naik. Berangkat sih lah. Sih, nanti ini tergese. Berangkat cek lah ini weh berangkat asik dari wongnya ya.